Aja nganti mangkone diguyu desa kabeh para siswa. Mula banget. Iso no, Kakang. Lho murid ing wadah sinintang kudu kaya ngono, Kakang. Kaya mangkono. Ayo. Coba. Sari. Kowe iki arep gelor aku opo piye? Heh. Kakang Kertapati. Lagi wae sedelo nggonmu gladen karo aku kok malah ngetokne aji pamungkas rumangsamu. War mateni aku. Sik. Lah kok terus tembung sampean kok terus mateni to? Lah iki cetho lagi wae to kowe. Durung nganti rong jurus. Kowe bakal ngeculake aji pamungkas jeneng war nglunasi marang nyawaku. Apa kowe seneng karo aku? Ora kaya ngono kuwi tembungmu Kakang Kertapati. Lah kan dikasih nyatane ngono kok lu kita sari. Jeneng wong gegladen kuwi ora kaya ngono kok terus dialapatine iki piye to Kakang? Heh? Lah kaya cetho. Yo nek jeneng kepinteran kuwi jare diblakke apa sing diduweni, ya ta? Kuwi pancen bener. Nah, bubar olah kanuragan. Lho, lek yo kudune siji meneh kasekten sing dicake to Kakang Kertapati. Lah yang saka karepmu kaya mangkono. Ning aku ora. Gonmu nyawang karo aku. Semune kowe iki buru sengit. Ora. Semune kowe iki duwe rasa kang mangkel. Lho iki cetho. Aja duweni nampa sing kaya ngono Kakang Kertapati. Piye to? Lho lagi wae to. Gladen lagi sedelo rong terus wae rong rampung. Lho pang-pang kes aku wae rong siaga. Aku pengen duweni kasekten sing luweh pinter meneh ya Kakang. Kuwi pancen bener. Karepmu kowe iki pengen. Kowe iki kepengin dituwahke kebisanmu nalikaning bobo pager waja aweh pasinaon ngenani Bilaraga. Lah iya no. Lah ning papan kene padha dicakke bisa apa ora, isih eling apa ora lak ngono kok Kakang. Dicakke ya dicakke kuwi larang ngerti karepku. Lah apa to jane sampeyan? Aku jane mangkel aku ki anyel aku jane. Kowe iki. Anyel apa to jane? Loh. Kowe piye to? Apa kowe kira krasa to? Ya krasa kok ora piye to. Lah yen kowe iki krasa ya gene, kowe ngeculke tembung kang kaya mangkon 40 dina lho. Aku ora bisa ketemu karo kowe nalika ning aku kautus dening Bapak Pagruwaja. 40 dina aku ora oleh metu. Aku kudu tirakat. Mergo aku bakal nampa ngelmu anyar. Kakang Kertapati. 40 dina aku ora bisa cedak karo kowe. Aku ora iso nyawang kowe. Lho entek-entek ning doto kowe malah ngetok kaji kuwi mateni karo aku. Iki cetho. Ora. Pancen kudu kaya ngono wong jeneng murid iki dadi pranatan kok ya Kakang. Ya paugeran ya paugeran kudu nonton-nonton mulo kowe tak doke. Kowe tak jak munggah sak ndure padepokan Pagruwaja. Aja nganti mangkono akeh para siswa. Akeh murid aku, weruh. Kowe karo aku bisa sapetemon. Lho. Lah ya kaya ngono kuwi lho ya Kakang. Mergo aku iki kangen karo kowe. Aku ngerti kok Kakang. Aku uga kaya sampeyan Kakang Kertapati. Lah kangen kaya ngono kuwi. Lah nek karepe sampean kaya ngono masa aku beda lah ya padha to Kang. Ngono. Lah iya no. Kowe ora nyelaki batinmu. Ora ngopo sih lah. Terus tersno tenan. Aku semelang yen mongko kowe engko nganti kagliwang, akeh nom-noman. Liwang sapa? Lho akeh murid. Bagus sing ganteng ngungkuli aku. Kakang sapa? Wonge sing ora sujana. Lho iki gawe ora ning atiku lho. Dadi ora percaya karo aku ya jebul ya. Apa kowe wis dadi watakku to, Kang? Wis tau krungu? Apa nate sampean ngerti aku cedhak karo murid liyane sampean? Ayo ora. Ha iya. Menawa wae mung aku mung nodi. Kowe tresno tenan apa ora? Ora aja ngono, aja ngalem-ngalem to. Ora seneng apa aku koyo ngene iki coba. Pancene koyo mangkon lho kita sari. Wibet aku ketemu sepisanan nganti aku meguru nganti aku nimbong ilmu bisa aku cedak karo kowe ketemu kang sepisanan nalika tengah ngeratri ono sak ngisore padepokan padas lintang sinek senan lintang lan rembulan aku nandak ketresno lahir tusing batin sinek senan bumi lan langit lho yen nganti mangkone nganti brenjani apa ora gawe lara atiku.
iku Lukitasari. Ora, Kakang Kertapati. Sopo sing arep lenjani? Aku ora kaya ngono Kakang tenan wis to. Oh jenenge wong tresno ki to. Kok terus tembungan sing kaya ngono aku lak yo anyel to ngene iki Kakang Kertapati. Ya wedi ta aku dhewe iki ya sumelang kok. Aja wedi to sampean iki. Wis piye? Lah aku menang-menang yo ilang tenan kuwi kok. Oh, Kakang. Jajal tak colke sedina ngono. Mblandang teko dindi kok. Ora kaya ngono kuwi. Mangsaku. Tresno ten lahir terus sing batin. Tresno piye mosok ora tresno kok dadi kaya ngene iki. Matur nuwun Lukitasari. Yen kowe ngugemi marang sekabeh ngucapmu, kowe ngugemi marang sekabeh janji lan prasetyamu kang temanduk marang aku. Ing mangkene yo aku bakal ngimbangi. Aku ora bakal golek wanita liya. Aja no, Kang. Lah piye? Aja nganti golek terus aku piye? Lah sing nanggung jawab iki sapa? Jawab apa? Lah iki iki napa? Meteng. Hei. Ibu ni, Mas. Koe? Malammu ni. Meteng aku. Koe meteng. Kok iso? Eh? Kok iso piye to sampean iki? Heh. Kok iso ki piye to sampean kuwi? Lah iya, kok iso meteng. Lah ya iso to. Karepmu ngene lho. Piye? Aku lagi sepisan lho. Eh. Kok pisane? Lah lek tanduk kuwi nek pisan-pisan kok sampean ki kok. Eh pisan karo kowe. Tanduke yo mbok etong. Kuwi rumasane. Kakek Kertapati aku isin lho jane ngene iki. Iki meteng tenan. Heeh. Mati aku. Lah ngopo? Lho, ora ngono. Lukitasari. Lah iki ngene wae. Iki kanggo aja nganti kabeh mau kadenangan dening Bapak Pagruwaja. Ya toh, ponang bayi iki. Piye, Kang? Golek ketombo ae. Ke jamu. Aja ah. Golek jamu. Heh. Gugurke. Aja nek dosa, Kang. Dosa kepiye? Lah nganti kadengan Bapak Pagruwaja. Lah kowe iki piye to kowe kok nek dosa, aja kaya ngono kuwi. Dosane mung sepisan iki urung akeh dosane. Ora apa-apa. Jeneng anak kok arep dipateni piye to? Ya timbang kok konangan. Aja, konangan ya wis ben. Lah lakmu napa pidana? Pidana aku ya melu. Kowe melu pidana? Nekat men to? Lho ra nekat napa wong jeneng wong seneng kok ra nekat. Karepku ki iki mengko dipateni sok gawe meneh. Ngono lho. Aja, aja Kang Ojo. Wis ben ora apa-apa lah. Aduh, ku tenan. Heeh. Ya sinuwun aku tanggung jawab. Hah? Tanggung jawab aku tenan Kakang Kertapati. Nek kowe aja nganti ngapusi ya. Ora, aku ora ngapusi. Nuwun matur nuwun. Kertapati. Mana? Nembe gladen bapa. Kok bapa? Kok nggih mboten sanjang lho. Damel kageting kula lan Adi Lukitasari. Gladen. Gladen wejangan enggal saking Bapak Pagruwaja. Kula cakaken kan Adi Lukitasari. Wiwit kowe ngangsu kawuh mimbo panten nyetep ngelmu murid supaya kowe siji iso santosa sing genepe pindho kuwi kanggo beteng ngroko ing durung tau aku meruwi melakon sing kaya ngene iki. Wonten menapa kala gladen Adi Lukitasari kala wau ngapuntenipun mboten kecoraganipun. Kowe silap ora bedane kowe arep ngapusi marang pribadi. Lukitasari. Nggih. Napa Bapak? Sambungan apa karo Kertapati? Mboten-mboten sambetan menapa menok. Ora kena ngapusi. Paguron ora kena kanggo apus-apus. Jujur. Ngomong. Nggih. Kula remen Kakang Kertapati, Bapak. Sing kok karepe seneng? Lah nggih niko kados tiyang sepuh niko
bojo. Bener Kertopati. Kowe nimbangi katresnane Lukitasari. Pangapuntenipun Bapa. Kados pundi malih kula mboten nyelaki dumateng batos kula. Tuhu leres kula kitresna. Lan Adi Lukitasari Bapa. Ora perlu aku mindoni. Tegese pranatan sing wis kapacak ana ing pada slintang sapa wae ora mawas kuwi salah sijining pawestri priya sing wis wani ngganggu tegese wis nglanggar pranatan kena pangapunten aku ora bisa selak yen kowe tresno karo Lukitasari. Ning semono uga brojol sak selo-selane garu. Wiwit iki pada sinten? Pagerwada nundung kowe. Welasa dumateng kula. Kula ingkang lebat. Jalaran sedaya menika. Terus saged nilai dumateng batas kula. Kula tresna dumateng Adi Lukitasari. Menapa mboten wonten lawanging pangapura dumateng kula Bapa pangapunten. Ora ana. Ora ana tembung pangapura. Terus kepengin ngangsu kawruh. Wonten ngarsanipun Bapa Pagruwaja. Aku ora seneng. Wiso sing wis tak gawe ala. Aja nganti nular marang murid. Ing padhasrintang. Mula saka kuwi tutupno. Tutupno nggonmu arep urip bebrayan. Nanging aja nganti kuwi ngancikke sikil. Ana ing padhasrintang. Boten badhe kula bali malih wonten kula. Kacau. Sedados murid boten minggat. Bapa. Minggat. Kakang Kertapati. Ora apa-apa. Menawa iki dadi lelakon kula lakon. Kakang. Emang kune kowe lan aku mudhun saka Padepokan Wadas Lintang urip sak parang. Padha dilakoni Kakang. Bareng. Wiwit padha ngangsu kawruh Kertopati apa dulur Lukitasari. Yo. Yen pancen kanggo panebusing dosamu Kertopati lan Lukitasari nyuwuna pangapura ana ngersa dalem sing kuwasa. Uripmu bisa dadekake kamulyan. Awat-awat koyo ngopo tindak amulan kakuam. Thank you.
nom-noman sak oke-oke. Wis, sampean ngongkon kan golek cah nom-noman kan lumpuke to. Iya. Wis. Wis tak lumpuke, tak gladi kae, Mong. Mergane aku ndek karep. Ndek karep. Nganti aku nglumpuke kowe-kowe kabeh. Tak kon brandal, tak kon ngecu gawe rusuh ana ing tlatah Banjarnegara. Mergane aku serik. Serik karo sing duwe panguwasa ing Banjarnegara. Sing serik. Mergo sing duwe panguwasa kae ora adil. Mban Cinde, Mban Siladan. Ana kawula sing digatekke. Ning tiba aku lan kowe kabeh nyatane ora digatekke. Mula ning kene iki aku gawe cara. Piye carane digatekke? Ah, aku sarujuk, Kang. Aku sarujuk. Sampai duwe karep ngono kuwi aku sarujuk. Mula aku ning mburimu. Enak apa-apane aku sabela, Kang. Mula mengko nek kanca kancamu kuwi wis akeh. Wis pinter gelut. Aku ora mung kepengin berandal. Yen perlu Banjarnegara dirubuhke. Sarujuk cocok. Syukur-syukur sakwise rubuh aku sing dadi bupati. Sampeyan. Yo ngurus nang karepke. Nek nganti aku dadi bupati kowe-kowe mesti penak uripmu. Ayo mesti. Sa ora-orane rekosane yo melu sampean. Ning yo kuwi. Sak durunge kabeh mau kelakon. Kowe tetepung gawe rusuh. Yah, aja ngati kendhat, Nik. Aja ngati kowe mateni liyan. Kena gawe rusuh, kena ngerampok, ning aja mateni. Ning ora oleh mateni. Yo. Gampang. Pancen aku wis ngeraita. Gerombolane awake dhewe iki mesti wis keprungu. Panguwasa ing Banjarnegara katitik nyatane iki nek nitik marang sandangane kuwi perjurit. sampeyan sapa? Aku Windunata. Windunata. Pepatih ing Banjarnegara. Yo, patih. Patih. Ora tanggung-tanggung sing teko malah patih. Patih sisan. Sedulur. Dun. Sing padha rerempon ana sak ngisoring Gunung Dieng. Yo. Sing dadi tuwa tuanggane wong sing rerempon ki sapa? Aku. Kowe. Iki Suranggoto. Suranggoto. Piye? Bener kowe nggawe tintriming wong-wong sak ngisoring Gunung Dieng. Aroma mbah nganti tapel wates ing Kabupaten Banjarnegara. Yah. Tak akoni. Ora tak selaki. Banjur kowe nggawe tintriming kabeh para wong-wong desa kuwi duwe kekarepan apa? Sepisan pancen aku golek pangan. Padha-padha kawula Banjarnegara ning aku sak kanca ora digatekke. Mula aku gawe cara krampok begal. Mung tak ge nguripi aku sak kancaku. Yen kowe ora digatekake dening adipati ing Banjarnegara. Jalaran ora ana tembung kang konjuk ana ngerso dalem. Suranggoto. Piye? Pengayoman ing Banjarnegara mono ngadek ana tengah-tengah ing adil. Sapa kang ing kono matur? Ana bot karepotan ing papan dununge ing kono bakal digatekake jalaran. Akeh para wakil-wakil ing kawula kang ing kono padha dedheku ana ing Banjarnegara. Yen tanpa ana panyaruwi ing kono ngrasa dalem ora bakal pirsa jalaran tanggung jawabe pengayoman ing Banjarnegara kuwi ora sithik. Piye? Aku kudu rono laporan ngono.
Eh, tak kandani teh. Patih. Wis bola-bali aku kondo karo lurah. Nalika semono aku rung berandal. Nek uripku sak brayake rekoso. Ning tak enteni nganti aku mati kaliren ora ana. Bantuan saka dhuwur iki ora ana. Mula nganti tak putuske aku gawe rerempon. Gawe kisruh negara. Mergo aku gelo, aku serik. Nek perlu nek isih ora digatekke negara tak rubuhke. Yen ngono kowe bakal jongkeng ke Prabon ing Banjarnegara. Ngono ya kena. Tak akoni. Yen kowe bakal ngrukehake pemerintahan ing Banjarnegara. Yen isih ana Windunata tangeh nganggo lamun kelakon. Rong ngerti kondange Suranggata. Oh ya aja coba-coba ngadepi karo Suranggata. Becik semingkir. Yen perlu Bupati Banjarnegara kon maju. Waton kowe tak kedepake ora ilang aku ora bakal wedi. Eh ngono. Wedi.
iki dulunga. Mati. Oh,